Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Al-Fatihah ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi wa muslimin wa sahabatil tabi'in wa ila hadratin man asasa hadhihi al-qur'ani wa qur'an jami'an min jihati man hadratul majlis wa ila hadratul musyirin wal fadilah Sayyidina Muhammad bin Abdul Rahman ya asani ila hadrati al-qur'an menjadi al-hadis min al-sunnah wa ila hadrati al-qur'an allama al-qur'an ya Syarahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qasam menikatipun surah Al-Baqarah ayat setunggal otak maksudnya jenengan A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan thumma attakhadtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma afawna ankum min ba'di dzalika la'allakum tashkurun. Wa idh atayna Musal kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum bittikhadikumul ijla fadubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta hatta narallaha
fa akhadatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Bismillahirrahmanirrahim. Kutubun Al-Asadan ayat sekat setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Lan nalikane wa ingsun janji wa adna ing Nabi Musa ing 40 arba'ina apane wengine mongko nuli thumma dadekake sapa sira kabeh ittakhadtum ing pedhet al-ijla saking sakwise min ba'di lan sira kabeh wa antum iku padha zalim zalimun mongko nuli thumma ngapura sapa ingsun afauna saking sira kabeh ankum saking sakwise min ba'di mengkono-mengkono zalika supaya sira kabeh la'allakum sira padha syukur tashkurun lan nalikane wa wa'id lan nalikane ingsun paring ataina ing Nabi Musa Musa ing kitab al-kitab lan kitab kang bedakake wal furqana supaya sira kabeh la'allakum sira padha oleh pitutuh tattaqun lan nalikane ngendika qala Nabi Musa Musa maring kaum Nabi Musa liqaumihi he kaumku ya qaumi teman setuhune sira kabeh innakum iku padha zalim sapa sira kabeh zalamtum ing awak-awak dhewe sira kabeh anfusakum kelawan dadekake sira kabeh bittikhadikum ing pedhet al-ijla mongko padha tobat sapa sira kabeh fatubu maring ila dan kang nyiptakake sira kabeh farikum mongko padha mateni sapa sira kabeh faqulu ing awak dhewe sira kabeh anfusakum mengkono iku zalikum luwih becik khairun kaduwe sira kabeh lakum mungguhe inda dan kang nyiptakake sira kabeh farikum mongko nampa tobat fataba ing atase sira kabeh alaikum teman setuhune pangerane sira kabeh innahu ya pangeran huwa dat kang maha nampa tobat at-tawwab tur dat kang maha welas ar-rahim lan nalikane wa ngucap sapa sira kabeh qultum he Nabi Musa ya Musa ora bakal ingsun iman lan nu'mina marang sira laka saengga hatta ingsun weruh nara ing Gusti Allah Allah kelawan jelas jahratan mongko ndadekake sapa sira kabeh fa'abattum ing bledek as-sahiqatu hale utai sira kabeh wa antum iku padha ningali sapa sira kabeh tanzurun mongko nuli thumma
ingsun utus fa'adna ing sira kabeh kum saking sawise min ba'di matine sira kabeh mautikum supaya sira kabeh la'allakum iku padha syukur sapa sira kabeh. tashkurun. Kula langsung mrih jenengan nyimak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'id niki pun aturaken khitab pertama nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lan critakno sira Muhammad nalikane gitu. Jadi lan critakno sira Muhammad maring wong kafir Quraisy nalikane biyen iku ada terane tadi. Wa'id itu enten mulai wa'id itu bermakna wat kuru it elingo sapa sira kabeh nalikane biyen. Jadi niki khitabe yang kafir Quraisy kalih tiyang-tiyang Bani Israil. Jadi Bani Israil niku dikon eling nek jaman biyen niku mbah-mbahe do kurang ajar kalih nabi ini. Jadi gara-gara kurang ajar terus datang Allah Taala dibendoni, dimurkai. Sehingga Bani Israil niku ora duwe nggon dunya sakniki. Jadi teng pundi-pundi niku bahkan Allah Taala mengadab Bani Israil dengan orang kafir. Zaman riyen, zaman Raja Bukhtanasor. Nek cara secara sekolahan Nebukadnezar. Nebukadnezar niku raja kafir. Tapi musuhi datang wong Yahudi, dipateni. Terus dereng zaman Hitler. Hitlernya mboten Islam, tapi wong Yahudi napa dipateni. Nanti Yahudi niku teng pundi-pundi mboten duwe kon. Akhire nalikane Inggris niku jajah Palestina, oleh Arab pada mulai jajah Inggris balik datang negarane, lah wong Yahudi niku do melu terus do matok-matok omah niku. Yo gawe pemukiman sampai saat ini wong Yahudi niku statusnya jajah negara Palestina. Iku nek dengan awake dhewe akeh wong Islam ngoten niku. Tapi nek nang dunia barat seakan-akan mereka niku dua wong Israel sing memberontak malah wong Palestina diwalik malah. Asline mereka niku kan biyen wong Palestina. Wong Yahudi niku napa padha jajah. Karena datang Allah Taala yang Yahudi niku keranten awet zaman biyen niku kurang ajar kali nabine yo disupoto. Karena dilaknat agamanya mereka tidak punya tempat. Di mana-mana selalu diusir. Nah, riyen awal-awal niku wong Yahudi pengen gawe negara teng Angola, tapi do boten setuju. Jadi wong Yahudi niku sing mungsuhi banget itu Zionis. Jadi wong Yahudi sing Islam ya enten. Bagus dene sahabat Abdullah bin Salam itu Yahudi tapi nopo kawah Islam. Tapi kata-katanya niku kafir, sing Islam ya. Wa in wa'adna lan elingo sapa sira kabeh nalika ingsun Allah iku janji Musa ing Nabi Musa arba'ina lailatan ing 40 dina. 40 bengi. Jadi sak bibare nyabrang segara niku jur Nabi Musa didhawuhi khalwat, didhawuhi nyepi selama 40 hari yang menika untuk menerima kitab Taurat. Allah Ta'ala 40 dina wonten ing pundi Turusina. Jadi ketika peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ambil ing mriku. Jadi iki napa ya sebagai pelajaran bahwa pendakwah yang sekarang itu sebelumnya sudah ada pendakwah dahulu dan kita diperintah untuk menghormati pendakwah sebelumnya. Kanjeng Nabi ini ziarah datang Nabi Musa, datang Nabi Isa. Ketika peristiwa Isra Mi'raj itu ziarah mampir-mampir teng nopo bekas nabi-nabi riyin. Pramila termasuk dari sunah Kanjeng Nabi awak dhewe niki ziarah datang pendakwah sing riyin. Teng Solo kathah datang bahasan mukmin, datang bahasan minhaj. Jika bakal mriki Ihsan saran kan ya. Benar ya.
jenengan ziaratin Baloloyo sebagai riyen sing imam mriki. Itu saya. Kemudian wali-wali di Solo nggih kathah, wali-wali di Solo wonten Mbah Sirat, wonten Mbah sinten niku Ma'ruf jenengan, wonten Mbah Idris riyen mungkin niku jam sare. Kiai-kiai Solo sing hebat-hebat niku ada. Zaman riyen kiai-kiai Solo niku hebat-hebat. Tapi generasi penerusnya niku mboten ana. Kiai Mas'ud itu murid Mbah Kiai Khalil Bangkalan. Dia mengajar kitab Alfiyah yang Mambaul Ulum. Dan Mbah Kiai sinten kula niku sampeyan tahu seto. Mbah Kiai Mubarid niku murid Mbah Mas'ud. Kathah wali-wali Solo. Para habaib nggih kathah, Habib Alwi, Habib Anis. Anu para pendawa-pendawa dahulu niku kita juga harus taklim, hormati, minimal hadiah Fatihah. Sebagaimana Rasulullah dulu, beliau juga ketika peristiwa Isra Mi'raj datang malaikat Jibril diambil datang apa bekas-bekas dakwah para nabi rumiyin. Rasulullah diambil teng Tur Sina, diambil teng ini niku Baitul Laham, Bethlehem. Basa Arabe Baitul Laham. Baitul Laham nek basa Jawane jagalan. Basa Londone abartoir. Abartoir niku jagalan. Bait niku omah, laham niku daging. Omah daging niku jagalan. Wa'id wa'adna Musa 40 lailatan. Nalika Nabi Musa niku didhawuhi Gusti Allah, Gusti Allah 40 malam. Lah terus nalika ditinggal datang Nabi Musa, umat niku sing wone pun diselametake nyabrang segara niku malah padha diapusi datang namine Musa Samiri. Musa Samiri niku cilikane didikane malaikat. Dadi piyambake nalika nyabrang segara niku weruh malaikat niku ngawal yo numpak jaran yo bekase napa tepak jalanan niku dadi emas. Yo dijuwoke teng Musa Samiri. Emasnya terus digawe patung sapi. Patung sapi yo pun kupingnya kayak bolongan. Ada kena angin kan muni loh. Muni. Nah, terus ngomong udah dihapus ya sapi. Apa sing nyelametake Nabi Musa ki biyen ya kuwi Tuhan Nabi Musa kuwi sapi kuwi. Terus akhirnya ngomong Bani Israil udah kapusan terus udah nyembah napa pedet kalau anak sapi kalau ya. Membadihi saking sawise Nabi Musa niku tindak wa antum ala dasyirka bae iku zalimun padha zalim. Kudune kan wis disabrake Nabi Musa dibebaskan dari perbudakan di Mesir kan kudune matur nuwun oleh Nabi Musa. Matur nuwun jupurun apa nyembah Gusti Allah. Tapi malah padha mlenjani, padha nyembah napa pedet iki. Lah ini dapat kita ambil pelajaran bahwa manusia itu tidak tahu akhirnya. Enten cilik niku didikane wong kafir. Basan gede dadi nabi. Sinten niku? Nabi Musa. Nabi Musa kan cilikane sing ngopeni Firaun. Dikelekake, diopeni garwane Firaun. Anak otomatis ambatine ketemu Firaun. Tapi ketika gede dadi nabi tidak Gusti Allah ndakwahi Firaun, ndakwahi bapak angkat. Lah Musa Samiri niku cilikane didikane malaikat. Bahasan gede malah dadi kafir. Teng kitab Arba'in Nawawi niku dipun sebutaken bahwa batas antara surga dan neraka itu tipis. Di antara wong awet cilik niku ngamalake amalan ahli swarga. Wis ngaji pinter, pondok barangan. Nah, karena dia takdirnya neraka, ketika sudah tuanya malah terus kumpul kalih tiyang-tiyang sing boten sae, malah murtad. Mati dalam keadaan tidak Islam waliyadzubillah. Enten niku. Enten sing cilik niku malah beling. Jedakane beling. Ahli maksiat lah. Tapi karena dia itu takdir swarga, delalah ajeng mati niku. Wong wong tua lah gak main sepuh niku ketemu tiyang sae terus sregep ngaji, sregep ibadah, mati dalam keadaan husnul khotimah. Niku enak. Lah dari pelajaran ini dapat kita ambil pelajaran bahwa kita itu tidak boleh suudzon terhadap orang lain. Jadi nek ono eleke ora sanjung suudzon banget.
wah kan rokok sapa ngerti malah dibalik to. Seperti bapak tobat ditongko malah ahli swarga. Tidak boleh seperti itu. Di wong niku nek delok wong sanes niku kita harus husnudzon karena kita tidak tahu pungkasane. Akan tetapi ada dalil juga kullun muyassarun lima khuliqa. Hadis Nabi ini. Sesuatu dimudahkan bagi yang diciptakan. Artinya nek delok ayat yang niku capek-capek swarga ning nglakoni kebencian ki enteng. Pamane metu saka omah delalah ana kanca ya ajek ning masjid, ajek ngaji. Tapi nek delalah capek neraka ajek ngaji abot. Alasane sebagai alasan wae. Kan metu malah ketemu sing enak jadi maksiat. Jadi awalan itu menunjukkan akhirat. Sesuatu dimudahkan bagi yang diciptakan. Tapi juga kita nggak boleh suudzon. Lantaran menungso itu bagian atas akhirnya atas dene pelajaran Nabi Musa kali Musa Samiri. Dengan ayat sana yang Samiri yang tadi namanya Musa Samiri. Sing setunggal Musa dadi nabi, sing setunggal Musa niku tokoh yang menyesatkan. Tsumma afauna ankum min ba'di dzalika la'allakum tashkurun. Kono li ingsun Allah ngapura barang sira kabeh sakwise mengkono nyembah anak sapi iku supaya sira kabeh iku bersyukur. Tapi nek bar nyembah anak sapi kok belum tobat niku tasih ditampi tobatipun. Wa in ataina Musa kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Lan elinga sapa sira kabeh nalikane ingsun Allah paring dumateng Nabi Musa Alkitab menika kitab Taurat wal Furqan lan kitab Taurat sing sifate niku sebagai pembeda antarane hak kalih batil. Mboten yo kitabe loro, kitab kalih Furqan niku mboten. Tapi kitab Taurat sing fungsine niku wawune wawu bayan nggih. Wawu bayan iki wawu yang artinya menjelaskan. Wawu ini wadah banget sing wawu artinya wawu atof. Wawu atof ini terjemahane lan. Dan enten wawu istinaf niku teng Arab. Niku terjemahane utawi ya adapun. Enten wawu hal. Wawu hal itu nek cara Jawa hale, nek cara bahasa Indonesia sedangkan. Wa antum tandurin sedangkan kalian menyaksikan. Wawu hal ini. Enten wawu bayan enten wawu sing terangake ayat saderenge. Kitab yang menjelaskan keterangan kitab niku Furqan, jadi pembeda antara hak dan batil. Awak dhewe kan ngertine nek wawu ki lan ngertine. Ana wa anta, saya dan kamu. Artinya kan wawu itu terjemahannya dan kan. Ternyata kalau kita belajar nahwu sharaf atau belajar tafsir, wawu niku terjemahannya kata, tidak hanya dan. La'allakum supaya sira kabeh iku tahtadun untuk oleh pitutur. Jadi teng bahasa Arab niku enten kata-kata la'alla. Enten kata-kata tamanna. Tamanna kali la'alla niku nek terjemahake padha artine menawa-menawa, semoga. Tetapi semoga niku enten semoga apik dan semoga elek. Lah nek la'alla niku semogane apik. Jadi la'ala itu namanya huruf taroji. Taroji itu adalah kalimat untuk digunakan untuk mengharapkan, tetapi harapannya itu baik. Harapannya itu baik agar kalian mendapat petunjuk yang baik. Tapi nek laita itu harapan yang sangat sulit terjadi. Jadi abad ora dadi. Contohnya nama ya laitani kuntu turaba. Ya laitani semoga aku menjadi turoban tanah. Jadi wong kafir niku teng ka akhirat nalikane weruh azab niku njok terus pengen balik nang donya, pengen dadi lemah wae. Nek lemah kan ora dihisab. Dadi lemah ora dihisab, dadi menungso mati tetep apa? Dihisab. Wong kafir do ngucap ya tenggelam ngada ya laitani kuntu turaba. Wah, nek ngono mending biyen dadi lemah wae ora usah dadi menungso. Karena melihat adab yo wedi.
Jadi Nabi Musa angsal kitab menika Taurat, dan Taurat itu juga nanti oleh Allah Ta'ala diberikan juga kepada Nabi Isa. Di Nabi Isa ini oleh Allah Ta'ala diajari Taurat dan juga Injil. Nah, Taurat tersebut niku menjadi pegangan bagi Bani Israel. Jadi khusus untuk Bani Israel. Dan di situ juga berisi tentang hukum syariat bagi Bani Israel. Nek Zabur niku isine namung napa nggih, nek cara mriki namung qasidah, namung kidung, nanti pujian-pujian. Karena Nabi Dawud niku suaranya merdu banget, tidak wae nganggo swara. Dan Nabi Dawud niku sakwise Nabi Musa. Nah, pamila Nabi Dawud niku anggenipun di dalam hukum menggunakan kitab Taurat. Karena menawi kitab Zabur niku namung qasidah. Di dalam aturan fikih mengenai cara sholat dan sebagainya mengikuti kitab Taurat. Ketika Taurat banyak diselewengkan, Allah Ta'ala menurunkan Injil. Dan Nabi Isa alaihissalam niku diajari oleh Allah Ta'ala kitab Taurat dan juga kitab Injil. Dan versi Imam Kristen Taurat itu jari perjanjian lama jarine. Nek Injil itu jari apa? Perjanjian baru. Yo ditambahi surat Paulus barang. Digabung dadi siji. Arek-arek jenenge bingung. Taurat dudu, Injil dudu. Nah, karena Indonesia ini kathah tiyang Islam, jenenge nggo bahasa Arab. Alkitab. Namanya nama Alkitab. Yang Nasrani di gereja betul buku ini Alkitab. Nah, di Amerika jenenge Bible, beda-beda menurut daerahnya. Di Indonesia ini kan akeh wong Islam dijenenge nggo basa Arab. Biar orang-orang Islam sing awam ini ben seakan-akan anggap itu dari Allah. Sebenarnya nggo bahasa Arab Alkitab. Nah, itu ada misi. Ada misi. Namanya menggunakan bahasa Arab. Nanti Al-Quran jelas Taurat, Injil kitab Injil. Makanya zaman riyen kula cilik niku zaman sekolah kitab suci agama Kristen apa? Injil. Sajane yang bener leres ya. Dicek teng gereja kan wong Kristen ora bawa Injil. Tulisannya bener Injil, ini Alkitab. Nah, di sekolah-sekolah yang Islam sudah diluruskan seperti itu. Terus wa'id qala Musa liqaumihi lan elingo sapa sira kabeh nalikane ngendika sapa Nabi Musa liqaumihi maring kaum Nabi Musa, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, kaumku satemene sira kabeh iku wis ndolimi awak dhewe sira kabeh. Kelawan apa bittikhadikum ijla, kelawan oleh ndadekake sira kabeh ndadekake sesembahan ing ala ijla, ing pedet anak sapi. Dadi wis ndolimi sebab padha nyembah anak sapi sing digawe datang saja Musa samiri. Terus bar niku fatubu ila bariikum, mongko padha tobat sapa sira kabeh maring pangerane sira kabeh. Dene bariun niku khaliq, nek bariyah niku makhluk. Dan khairul bariyah Nabi Muhammad itu kan khairul bariyah, saabe-abe makhluk. Nek bari dari isim fa'il dipencipta, nek bariyah yang diciptakan. Fakturu anfusakum mongko padha mateni sapa sira kabeh ing awak dhewe sira kabeh. Dadi syariat zamane Nabi Musa niku nek bener-bener tobat kon bunuh diri. Apa to nek zaman riyen? Zaman riyen apa? Tobat bener-bener tobat jadi tobat datang Gusti Allah dikon bunuh diri. Tapi nek awak dhewe wong Islam tobat cukup tidak mengulangi perbuatan itu lagi, bener-bener getuni, insya Allah tobatnya apa? Ditampi. Tapi nek zaman syariat riyen apa? Makanya dengan akhir surat Baqarah niku enten doa to.
La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Ya Allah, panjenengan ampun bebani kula kados dene beban ingkang sampun panjenengan bebanaken dumateng kaum-kaum saderenge kula. Maksudnya apa? Maksudnya beban-beban taklif. Taklif niku beban hukum yang diberikan kepada umat sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat berat. Di syariate Taurat niku nek ajeng salat kok kena najis niku kudu digonting. Soalnya ini entek lah gitu. Kena telek gonting, kena darah digonting. Syariat Islam gambil, itu disujeni. Bahkan najis berat pun bisa disujeni dengan air dan tanah. Karena ditilat kiri kan gitu. Nah ini dikumbahkan gitu, salah setunggalnya dicampuri lemah. Tenang. Syariat kan enak. Karena syariat zaman riyen abot salate ping 50. Sebenarnya ping 50 kan syariat Taurat. Syariat Nabi Musa. Syariat Rasulullah namung ping gangsal. Najis cukup dinawa disujeni ngangge toya. Nek rumiyin dikethok. Nek tobat bener tobat dosa kudu bunuh diri. Apa cara ini? Dzalikum khairul lakum inda barikum. Mengkono iku luwih becik kadhe sira kabeh ana ing ngersane pangerane sira kabeh. Lantaran Bani Israil niku bola-bali nek dikandani ngeyel terus. Kita iya tanggone bakal meleh. Kita gelem nyembah Gusti Allah tanggone mboten boleh lah. Gusti Allah carane jane harus nek gendut tobat kudu mati. Mati tobaté napa dipun tampi dening Allah Taala. Fataba alaikum wa Allah Taala nerima tobat ing sira kabeh lamun gelem mati kala wau. Terus Allah Taala iku At-Tawwabu Ar-Rahim. Maha penerima tobat, Maha penyayang. Wa'id melih, wa'id lan elinga sapa sira kabeh nalikane kultum ngucap marang sira padha ngucap ini nalikane umat Nabi Musa niku padha matur ya Musa lan nu'mina laka hatta nallahu jahratan. Jadi Nabi Musa niku gak ada mukjizat yang baik kalimullah. Napa kalimullah niku saged ngendikan kalih Gusti Allah. Tapi lek ngendikan niku mboten murung wujude. Dadi kaya swara tanpa rupa lah. Di pamane Gusti Allah ngendika Nabi Musa mireng nek saged napa? Saged wawancara lah. Saged wawancara. Nabi Musa kalimullah bisa berbicara dengan Allah. Tetapi semua mukjizat para nabi niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadah sedaya. Karena Nabi Musa iso berbicara dengan Allah. Nabi Muhammad ya saged ketika peristiwa Isra Mi'raj nomor dawuh salat. Itu semuanya didirikan Nabi Muhammad sebagai pemimpin para nabi. Dia mempunyai semuanya. Lah terus umat niku ketika diajak untuk menyembah Gusti Allah, umat niku padha menyang. Nabi Musa, kula purun nyembah Gusti Allah, tapi kula pengen weruh Gusti Allah dengan jelas. Nabi Musa mawon niku ketika pengen weruh Gusti Allah sambar mledek langsung Nabi Musa mboten sambar mledek, langsung semabut. Di Nabi Musa pernah pengen weruh Gusti Allah langsung semabut, mboten kuat. Tindatnya Allah itu ingin menampakkan di dunia itu tidak kuat. Nah ini umat ini pengen jalur Gusti Allah langsung udah disambar mledek mati kabeh. Wa antum turun sira kabeh iku padha mati, padha weruh, padha mati. Tapi bar niku diurip-uripe melih. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Mun ingsun tangekake asna dibangkitkan sawise matine sira kabeh supaya sira kabeh iku padha bersyukur. Wonten riwayat niki matine selama 8 hari. Di 8 dina mati njuk urip melih.
Tujuannya apa? Tujuannya ben bersyukur ora sida pengen menawa Gusti Allah. Bersyukur yang mana datang Nabi Musa. Jadi Nabi Musa lawan itu nalika pengen menawa Gusti Allah ya bae semaput. Mulai umatnya bukan Nabi. Umatnya kekuatan Nabi dibanding umatnya kan lebih kuat semua. Lebih kuat Nabinya. Nabi itu mempunyai kekuatan yang lebih daripada umatnya. Kan Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu mungkin jenengan maca sejarah cerita Rasulullah niku napa andhap asor, Rasulullah niku napa niku sopan boten tamlah atine tiyang. Tapi Rasulullah nggih pernah gelut. Jadi seimbang ngoten lho. Seimbang. Pernah Rasulullah niku gelut. Nggih menangan. Boten terus demeh apa sabar sopan gelut kalane boten. Pernah Rasulullah niku nantang jumatan jago bulat sak tanah Arab namanya Rukana. Rukana niku wong sing paling kuat sak Arab lah, awake gede dhuwur. Cara kaya Samson lah awake gede dhuwur kuatan. Lah terus nantang kali Kanjeng Nabi. Nantang kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi purun ditantang. Kowe nek kowe kalah kudu melu aku. Maksudnya nek kowe kalah, bukan ning kalah, kudu mlebu Islam. Itu kaset yang kami. Akhirnya Rasulullah ketemu ala Rukana niku napa jenenge? Sing ngajeng banting jenengan riyen napa kula riyen. Akhirnya wis Rasulullah mawon dawuh Rukana kon banting Rasulullah. Rukana akhirnya pengen banting Kanjeng Nabi mboten kuat. Ngembroy awake mboten kuat. Akhirnya menyerah. Setelah menyerah Rukana dibanting sekali langsung roboh. Nah, janjinya kalau mau kalah belum lebu Islam. Tidak wanita terkadang ya butuh kekerasan juga, tidak terus apa nih juga sopan terusnya bon. Jadi ada orang kuat terkadang dibutuhkan. Karena ulama-ulama zaman dulu ini perang ya malu perang. Zaman apa Rumiyin Surabaya ini pertempuran 10 November ini tentang resolusi jihad bagi Hasyim Asy'ari ini. Jadi santri-santri yang perang ini, ya belum ada perang ini. Tidak perang. Tidak apa ini juga komplit. Diimbang antara amar ma'ruf dan juga nahi munkar. Jadi bukan amar ma'ruf bukan. Jadi mencari guru yang baik itu adalah imbang antara keduanya. Jadi kebanyakan mubalik sekarang kan senangannya sing amar ma'ruf, sing guyon-guyon, ya sing ngajak Allah. Semua senang-senang lah. Sini-sini swarga. Tidak pernah menyentuh tentang nahi munkar. Diimbang antara keduanya. Atas ini yang dikerjakan oleh Rasulullah itu basyiran wa nadhiran, memberi kabar gembira dan juga memberikan peringatan. Mungkin ngaji buatan sami wonten dalem menika dipun paringi istiqomah Allahumma amin. Dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat. Mugi-mugi barokah saking ngaji menika pun sami dipun kabulaken hajat dunya hajat akhirat. Mugi-mugi putra wayah dipun tetesaken ingkang saleh. Mugi-mugi pun sami dipun kabulaken hajatipun samedanipun dipun ngapura sedaya dosanipun lan mugi sami dipun akhiri kanthi berjaya husnul khotimah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.